Ning desa Sukamaju ana pemuda sing arane Maling Kondang. Dheweke urip bareng ibune nanging bapake sampun seda. Bu, menapa bapak gak ninggalake warisan, Bu? Bapak nu cedhoe mboten nenten rencanane lho. Bapake cedhoe mergo kecelakaan. Nanging Bu, menawi bapak ninggalake prau utawa benca, kula saged golek harta, Bu. Ya wis le, dilakoni. Bu, menawi kula merantau pripun, Bu? Malin delok ibune karo bingung. Sesuke Malin teko maneh marang ibune arep lunga merantau. Ing kota ya, Bu. Sapa ngerti kula kepareng pakaryan kangge paguripan piyambak. Kuwi saking to, lur kerja nang kutho lumane ketimbang lur kerja teng desa. Kula sampun yakin, Bu, nyuwun restune. Ya wis lek kowe wis dadi tekadmu, ibu mung iso ndongani tok le. Ibu matur suwun. Sesuke Malin lan ibune ana ing pelabuhan. Ibu. Malin mangkat nganggo prau ning tengah laut. Teko angin lan ombake gedhe sing gawe prau sing ditumpaki Malin ancur lan kedampar ing sawijine desa. Sakwise pengawal lan cahaya sing anake wong sugih weruh Malin sing kedampar. Ndenopo, Dara Putri? Niku siluman ketek iku, Dara Putri. Monggo-monggo. Asline Malin lan Cahaya rabi. Tapi waktune singkat. Ya wis lah, singkat ae dulur. Rojo enak aku to. Aku. Kepopo enak. Oh ya wis lah karepmu. Iki Malin kan. Sampe sopo? Loh, aku Ibu Malin sing lair nek kok tepi rambut kon. Loh, aku gak kenal sampean. Aku terus mati. Raka kon Malin. Ya Allah. Berikan aku menit depan pada anakku ini ya Allah. Buku tu kan jadi galon Malin. Loh, Malin. Pak Malin, kok sampean jadi ngene Pak Malin? Kita ono senter dhewe sih. Tok, kita iso maca tambah enak. Iso iso. Ini kok. Tapi dia iki. Kae enak jalane kok. Jati. Ojelan dicolat. Jelene iki nang bar. Aja lali pecelili, aja lali pecelili. Pecelili, pecelili aja lah. Kok caki gak jadi? Lagi sumpah. Kok tak pergi ke tindah dulu ya? Poseng aku.